Kowe gawe dakakan. Waning ngrurup ana ing negara Majapahit. Sorok nyawa kowe. Pancen tak dadak. Labuh labet kowe mangke namung kanggo jejegake adil. Piye? Amung kanggo jejegake adil. Kuwi kabeh wis dadi katetepane. Sinuwun Prabu Brahma tunjung. Apa kang dadi dawing ratu? Tan kena wola wali. Mula tangeh lamun. Kowe bisa nungkulake Majapahit. Yen kaya mangkono pancen nyoto tumindak ing Ratu Majapahit. Adikang adikung lan adikuno. Langsung pangucapmu. Ayo maju. Wah. Ciao. Kawusanane paperangan. Sedaya prajurit Majapahit sampun. Syukur, syukur sekedhik jumurung yen to wong-wong Majapahit padha mundur saka palagan. Nanging aja kurangi kaprayitnan. Rapetana barisamu yen perlu nandur bleh candi. Dimen aja neka-neka Majapahit. Wis, ayo bali ana Kadipaten Grati katur marang Kanjeng Dipati. Monggo. Iki ku anggar gulung. Aku malah bila ini. Lah, malah sabab ngene lho, Biyong. Aku dhewe ngrasakake padaranku kuwi rak wis ora karu-karuan to. Anggenku nggarbini. Aku ki yo sarwa bingung kudu lungguh kepiye, miring kok yo ora kepenak. Ya ditanggene pun lenggah. Eh, ceritanipun kados pundi? Lah, menika sing bobo telu lho. Ingkang atos atos. Piye? Bendarane dhewe iki lho, garbini sepuh. Heeh. Iya, sing pasuryane jek awet ayu. Sajake putrane piyet to? Iya, nonton padarane kuwi nek lincip kuwi kakung, yen bunder kuwi putri. Yen aku ki sajake apa yu? Nek oh, iki lho. Lah, iki kok loro. Sing kok sajak. Lonjong ora bunder ora cetha ngono to, Biyong? Nyun sewu. Piye? Lah mboten menapa-menapa to menika?
Ya. Barak di sekecom, nopo-nopo kerso. Aku ki enak wae lho, piyong lah. Sawange to aku nganti wewek kaya ngene lho. Ngebu. Oh, ya ngono. Yen aku biyen ora ngono kuwi yen nyidam kuwi wiwit. Nek Gusti lak garbini. Kono bobo. Aku meteng. Oh, meteng ya. Aja kaya ngono. Ono dikatane. Yo. Sesasi lagi wiwitan kuwi ora doyan maem. Heeh. Sesasi. Telung sasi durung doyan maem. Bareng diseni apa-apa bali. Weruh wong bagus. Apa nggawa pelem pengin. Weruh bagus. Kowe kuwi. Weruh wong nggawa gethuk pengin. Nek anggar disekke bali. Bareng sekari dhewe aku judeg. Ngebo. Petuk duda bagus. Lah kuwi. Terus ya ora wani pengin. Ha ya kono ya ora pati nglirih yen karo kowe biyong. Piye? Menika le, kula kalih Mbak Yu kula menika sampun nyawisaken uga rampes daya kangge nika mangke si jabang menika. Terus menapa pilih sampun kula cawisaken? Pilih sumangga. Ini ndamel pilih nika kula dadekke kelinci percobaan kok. Coba pilih sik nggonen sik. Dadi kowe dienggo tumbal yen apa enek apa-apane kowe sik ora Gusti jigo. Kok ya sia-sia aja kaya ngono to. Kulo templekke pilise lah kok malah sedinten iku mlentangi turu terus. Lah niku gawe. Lah kanyoke Gusti. Pilis niku lak ya mesine saka kunir pon-pon. Lah niku lho Mbak Abang kok kon nggo pilis lak ya ora. Ah, kowe kok ya donono wae lho Biyung. Matur nuwun yen wis do padha nyawisake uba rampe. Menika ngabdi sampun dangu nggih ten beti kalian panjenengan nopo kampung kersakaken nggih kula cawisaken. Walah le nyinyir. Lho lah piye to? Lah awake dhewe nyirana kene. Lho awake dhewe ra ning kene nderek Jinggawati. Lah Jinggawati. Awake dhewe salemmu kaya ngene iki lho. Lho ning iya, ning mengene. Wah. Arep tambah warga ning yo keso yo mipis jamu sambat kok ning kabeh kuwi kudu rekoso dhisik to piye ngene sajak nyinyir Gusti Jinggawati piye piye ngrasakaken kadosipun badhe micil kakung napa istri lho kok badhe kosek mbok takonmu ki maturmu piye kok badhe micil kepengin napa lulai ya kakung napa putu kadule ki mau kudule kalomben lah pas arep lagi digawe kuwi ora saiki apa ya iso digawe ngono to piye ya krasa lho nendang-nendange ki rasa utawa ora lho saiki ki ora peh lanang ki rasa wedok rasa akeh wong saiki wedoke angkat besi akeh lho ngono ya lho kalau buka kowe ya kaya lanang ngono ya biyo apa-apa rasa ngono kurang aku kula niku bojo kula tak cengkiweng ya ingkang baken ah nyet kowe iki lho kok ya terus sembrono saiki ki emansipasi wanita dadine kudu sanadyan wanita kuwi ya ora kudu kalah karo pria lho saiki. Lah ning bojomu ra opo-opo ya mbok mbok cengkiweng njaluk mak maem sawisno mangan kubune. Lah wong ora dicepakke malah mbok cengkiweng di mbok curi banyu. Kae tak nggo apa percobaan aku ki nek nyengkiweng bojoku ki coba tak nggo ngukur kekuatane awakku ki lho lak bar latihan ngejeni garwa kuwi tetep lho biyo. Sinaosa ya pancen wanita kuwi kudu maju, kudu sepadha-padha karo priya ning yo aja kepunjulen ngono terus kowe kok terus yo karo garwa ora kena. Lah kalau ben kurang bareng ditambahi dadi kepunjulen. Anu lho Gusti. Menika ilah-ilahanipun Piyayi Garbini nggih to. Menika menawi kula kala ben kula dipun triosi kalian mbah kula. Besok nduk nek meteng ngono kuwi kowe hati-hati ya to. Aja nganti ngadeg nyang isor amben. Sababe ngadeg. Lah kosek to. Ukara aku kowe lho piye? Lah ngamben kok ning isor amben. Tak nggih mangke sundul. Engkang baken niku engkang kok sunggal kali engkang kok kali nek turu aja mengkurep. Jumlah ya mesti wae ora kudu mengkura ora mengkurep kok ya. Dega ya ta yu. Iya, ngaten ngaten. Piye piye? Dipun suwun. Ing mangkenipun menika jabang menika miyos, mangke menika kakung menika nggih dados
Ini apa yang lari kang perkoso? Iya, Prabu. Makanya sakit kagung akan asma penjenengan. Nah, mana ya biyong diewang-ewang itu dongo ya. Ayo, kandos. Jos, muka-muka ya biyong. Jadi putraku sok men jadi putra sing morsit. Unggul sama penyanyi. Nah, iya. Datang satu lah, mau kekeramani pun kemauan. Gagah pijeksa. Orang kaya kutu nyelek kutris. Aja kaya ngono kok ya mong. Wih kok nyiu-nyiu garwamu baik wih pilih. Lah lebih nesa. Besi cinggir waduh, aduh. Lah kok ya orang ngendika lho. Monggo katuran. Monggo badhe lenggah. Wih minggiro. Mriki? Aku. Wih minggiro. Tak lapane. Nggih. Kenapa? Kok sajake kok Rada kesuwen aku tak takon marang sira sakloron marang daging rene. Monggo. Nggih, badhe ngersaken. Aku tak takon karo kowe sakloron mergo kowe lak sing ngomong kalawan garwaku. Ha nggih. Monggo katuran ndak. Apa garwaku ki ya nate nyidam-nyidam kaworan kaya ngono kuwi. Lah nggih. Dengan menika ngantos karyan karo Bayu ngantos judhek nggih. Lah wong ngersake iki ya jam apa? Menika lak nyek nyidami lak ya pelemrah ngaten pelenom ngaten. Sing seger-segeran ngaten to. Lah menika aku ngerti kok nek nyidam seger-segeran mesti mbok kon adus. Boten. Seger-segeran menika tegese pelemowan, jak lutis ngaten menika. Nek namung kepengin uger sampun kula damelaken namung aku boten estu. Lah kan kang dados kang bobot to. Rujak ra kersa tak mangan nggih. Oh ngono. Ngersake pecel ra kersa tak mangan iki dadi teng kula gedhe sak menten iki. Dadi kowe tukang ngentek-ngentekke ngono kuwi to. Lah, timbangane pemane mangan. Dadi malah sing nyidam iki kowe dhewe ngono ra? Mboten, ning kula nggih ngancani. Iki ngene. Areh ning aku iki kepengin sapet jagung kelawan garaku ning sajake kok ora karenan. Apa sira kang nyawis bobok-bobok kagem menika jabang pilih menawa jabang bayi putraku kuwi lahir ngono mboten menika namung etok-etok mongko lawu malah nenggo bandar Subali kok ora ndang rawuh-rawuh ki jane nang ndi to pi aku ki kamangka wis kapiang banget apa ya kemayu kono kuwi garwaku ya ora to anu menika kados ngaten ning mboten kemayu kados kula teng garwa menika alus kok ya. Nek kula menika lawuh kasaan. Nek ora alus ora tak pilih. Gusti Cinggawati menika lho. Ke garwa sampun rawuh. Kula tak kloron tak keparengake manjing ngene ing pepungkuran. Sampun dipunparengake dhar kanggo aku lan. Mangke menawi ngersakaken aturane bali ngaten nggih. Denayu Gusti Gusti Cinggawati, kula badhe dateng pepungkuran rumiyin. Ngono saja. Menapa katuran timbali kemawon? Nggih. Menawi dipun timbali kaping sepisan, mbot kula mboten mriki kaping kalih. Menawi kaping kalih dereng kaping 3. Menawi kaping 3 dereng dipecat. Nggih, mboten amut dipecat. Kaya sembrok rokok kowe. Lan lembe ngaso sampun dipun resani. Kuwi jenenge kowe nglerwake ditimbali kaping 3 ora mung. Ngaten kemawon, terus dadi pepungkuran rumiyin. Iya. Kepareng. Nggih, wonten menapa-menapa. Coba dadi cawe sana pepungkuran nyambut gawe meneh ya, piyo. Monggo pun satur nuwun mesti kancani piyo. Masake ning gone sapa? Diajeng Jinggawati. Dawuh dalem. Ing ngatasé aku ki garwamu kepengin caket karo kowe nanging sausaku nyedak mrene kowe malah klepat lunga kuwi sebabé apa diajeng? Nitik tepunge ngalis jaiting netra sajak kowe ora karenan penggalih. Apa kowe kuciwa kalawan pun Kakang Nimas Jinggawati? Oh, panjenengan kraos to menawi lagian kula benten kali padatan. Garwamu ya mesti krasa menawa ana bundelane atimu. Sing bakal mbok takokake kalawan aku moro gage matur apa sejatine diajeng. Matur jare. Inggih, Kang Mas. Estunipun leres sengkeling manah kula wonten jalaranipun. Jalarane. Namung badhe nyuwun pirsa. Panjenengan kok ngirit wadya bala sak manten kathahipun badhe tindak pundi to Kang Mas? Oh, dadi
kowe menggalihake aku menawa aku ngirit wadya bala kuwi to. Sejatine sawetara wektu iki sih dadi wewadian. Nanging rening Nimas Jinggawati takon karo aku ya bakal tak babarake apa sejatine. Pun kakang iki ngirit wadya bala. Ya wit ing wektu dina iki aku pacak baris ngrekake wadya bala bakal ayun-ayunan kalawan Praja Majapahit, Yayi. Lho. Panjenengan badhe ngadani paprangan kalian Majapahit. Panceno kaya ngono. Ayo, mbok menawa lungguh sing kepenak. Kok aneh-aneh to panjenengan menika, Kang Mas? Tak jarwani ya, Yayi. Aku ora nirimiake. Sejatine Kanjeng Rama Harya Subandar kuwi wis darbe lelabuhan ana ing Majapahit nalika semana diutus mbebetengi saka krodaning ya pangamuking Lembu Curung ing Tunggarana nanging malah didakwa dening rating Majapahit Brahma Tunjung yen to ramaku kuwi pidak jempol banjur saiki dipidana patin. Endi tunung adil. Aku minangka putra anak anung Andindita kang dianak-anake lawan Kanjeng Rama. Aku kudu bisa mikul dhuwur mendem jero. Aku kudu ngecak perang ana ing Praja Majapahit, Yayi. Kang Mas, kepiye? Panjenengan rak mangertos to? Peperangan menika wonten kalih pedhekanipun. Rupatipun mimpang menawi top mimpang mangke badhe kawon. Lupute menang ya asor ngono to. Alitipun tatu panjenengan saged pecah lho Kang Mas. Menika lho ingkang ndadosaken sengkeling manah kula. Banjur apa sing mbok kuwatirake iki apa, Yayin? Lho menawi panjenengan pecah tumekang pati lajeng kula kalian jejabang bayi menika kados pundi? Kok mboten pun penggalih ngaten lho. Aja semelang, Jinggawati. Wis tak taker, wis tak ukur. Senopati-senopati Majapahit ora bakal bisa nandingi Bandar Subali. Mula kowe aja semelang. Kula kok lajeng kemutan. Bapak sia paminggir menika wewantahipun. Menawi tiyang bebojoan badhe kagungan putra menika kedah tarak broto. Kedah dipun kathah anggenipun tarak broto, Kang Mas. Kaporo mejahi satu kewan kemawon boten kepareng lho, Kang Mas. Ah kok menika badhe nuwuhaken pepati rak mboten sae tundhanipun Kang Mas Bandar Subali. Wis to Yayi. Aja banget-banget le menggalihake bab kuwi. Aku ki mung arep ngemutake. Najar aku ngirit maewu prajurit ana ing tapel watesing grati. Nanging aku ki mung dapur bakal ngemutake Ratu yang mau jepat Brahma Tunjung ben ora sewenang-wenang karo dak sio karo poro kawulo dari Yayi. Nggih, kula mangertos nanging Kang Mas. Kula menika ugi dapur ngemotaken kok. Kula lak nggih jejering penggarwa ya ngemotke kok panjenengan wangkal ngaten lho. Iya. Aku ngerti. Mergo kowe ngemotake aku ki kowe tresno karo aku wong ayu. Nggih ngaten saestu Kang Mas. Iya. Kula menika ngeman kalian panjenengan ngaten lho. Nanging kowe lak wis ngerti prasetyaku terus aku karo kowe iki kepiye lak wis ngerti to? Mangertos. Kula pitados kok kalian panjenengan. Menika badhe menapa to? Doni Mas pepujan ning wang. Mas dianggar nyelemur ngono kuwi aku terus dadi gogloh ngaten lho. Dadi kantilaning hati.
neng aja kenceng-kenceng ngoten niku. Kula menika badan kula menika sak menika ringkih, ngandhet menika lho Kang Mas. Angger dipenet sithik ngoten niku. Kaosipun. Aku sakit. Dadya sigaraning nyawa Nimas Ayu. Lho kok kaya kaget aku. Malah jenengane aja gojek ngono ta. Inggih Kang Mas. Ayo Pak Sulono wong ayo. Kang Mas pepunden mami. Sopo sing ora tresno karo kowe wong ayu? Katresnanku lasa sawangen jokan karo topo nganti kelametan ya iki. Sampun mingin-mingine. Kaget aku. Prasasat sun pra setyo tresna tuhu terus sing paten ngaten to mung ngesira kang bisa gugah asmara. Inggih Kang Mas pitah ayu ayu ning wa nita sayu jingga wati. Inggih kula wonten dawuh Kang Mas. Tenan jaring yang ngene iki tir podo irengi, sir podo senengi, sosok wadai kendi, wis cocok rasane ngati. Cocok? Rasane ngati. Kepanjani wis warna-warna. Wonten tambahane pon, oh, no. Turuk garbini. Ngaten ta? Pringori nggo sulingan. Menapa? Dicegat mburi metu ngiringan. Loh, rak ngaten to. Terus kok metu ngiringan panjenengan mesti arep golek liyane kuwi? Ora, iki mau aku parian. Kuwi lho, upamane parian iki ngono kuwi, wong duwe utang ditagih, dicegat mburi meksa metu ngiringan. Aku ora bakal kaya ngono. Mlirit ngaten to, tak kira nek aku palakrama luwih saka siji. Apa ora kaya kodhok mangan oh mangan menapa kodhok mangan kodhok kok mangan kupat tegesipun boyok sing ora kuat ya inggih tuhu wanita u tama aja nyurung-nyurung sakit wadaran kula mesti kaning para putri ayo Bandar Subali Wangsulana wong ayu inggih Kang Mas Bali
ora mboten wonten menika. Semono uga aku. Bacutno. Kang akhir iya, ya, menika pangajap kula lan panjenengan to Kang. Ora kaya wong-wong kuwi. Tuku bawang kleru mirica. Menapa menika? Jare wis kadung sayang jebul mung dianggep kanca. Kecelek to menika. Nah, aku karo kowe iki tulus lahir batin. Inggih, pitados. Mugi Gusti saya tentrem, saya mantep perasaan ing atiku, sakusaku ngerti prastiamu. Pitaya kalawan pun Kakang Yayi, menawa ana ing pojok atiku iki jerone ana tulisan I love you Yayi. Aku tresno kowe, kowe tresno aku saklawase. Ayo yen ngono, laden ana pun Kakang ana tilam sari. Ngaten, monggo-monggo kula dherekaken Kang Mas Adipati. Lan-lanan kemawon lho. Yo, aku yang ngerti kowe garbini kok. Inggih.